Melaporkan langsung dari lokasi kejadian. Akurat, cepat, dan terpercaya. Selamat pagi, pemirsa Usis, kembali hadir menyapa Anda di Sabtu tanggal 17 Januari 2026. Hari ini kita akan menyampaikan beberapa kabar berita seputar Kenongorejo dan sekitarnya. Untuk berita yang pertama, hama tikus kembali menyerang sebagian lahan para petani di wilayah Kenongorejo. Tidak hanya areal sawah yang ditanami padi, akan tetapi menyerang semua jenis tanaman yang ada di persawahan. Kali ini hama tikus menyerang lahan bawang merah yang baru saja ditanam. Menurut sang pemilik, Rudin, tikus mulai aktif bergerak menyerang menggunakan segenap pasukannya setelah lepas isya. Mari kita lihat liputannya. Selamat pagi, pemirsa UC News. Hari ini kita ada di sawahnya Mr. Rudin. Nah, sawah ini kemarin jadi ini diserang satu batalion tikus. Jadi semalam Rudin harus mengindik dan mengintip kegiatan dan pergerakan dari tikus pasukannya. Jadi kita mau membuktikan dan mau ngobrol sebentar sama Bapak Rudin. Bapak Rudin, Itu, Mas, iki berapa lahan sing mbok tandur ini? Seperempat, Mas. Seperempat. Nah, Seperempat, terus anu, bener ki tikus banyak menyerang? Nganu. Alah lah. Iki ya tikus ah. Iki lho ngrasakno iki lho. Nah, kayak Oh, jadi tikus iki mek diodo-odo diunggahno. Ngene iki, pemirsa, diunggahno cokot ngene, ora diterusno gua. Yang ini kan akhirnya ora tumbuh. Jadi semalam iki. Rudin terpaksa harus mengindik alias mengintip. Iki sing lombok punya sapa, Din? Lombok ini Mbah Limin. Lombok gawe cara kene iki hortikultura putih lombok. Iki terong, iki pari. Berarti lagi pirang dino kita njung? 2 hari. 2 hari ya? 2 hari. 2 hari. Wis mulai nganu. Pukul lah yo te no. 2 dino oke. Iki rekome kanggone Pak Andi Nur Prabowo. Oh, rekom, Nah, rekom ini. Pak Andi. Ya. Guys, Mbah, nandro. Mas sapa kae jenenge kae? Ini nek aku tuku ning kono. Neng Nganjuk. Ah, Nggone tapi Mas Rio. perantarane nggone Mas Andi. Iki Nur kamu Prabowo. wis iki berapa kali tanam tanam brambang? Berapa kali ya? Sekitar 5 kali lah. 5 kali. Wis, muga-muga ki engko tandurannya tumbuh, terus tikusnya mulai ngalih ya. Biasane anu, menurut wong-wong tuwek-tuwek kae, nek wis sawah ki wis mulai betul tanaman, serangan tikus mulai mereda mergo nyebar ko ndi ngono, ngono to. Karena tikus kuwi rombongan mara rene mergo iki bodho nglumpuk. Kene enek panganan, liya-liyane ora enek. Lah, iki wis mulai tandur. Jadi ya tikus adalah ya apa ya, wis hama, nek di mbok obrak-obrak, mbok bedil saya jarine saya akeh sing mara. Oh. Hmm. Iki gak brambang tok, aku ya gak meri lombok barang, Pak. Lombok barang. Ya, Berarti lombok juga diserang tikus ya? Nglepet. Ini rong. Ini Pak kameramen. Yo, iki dicacah tikus. Ini Pemirsa nggih. Yang bilang mangan lombok tikus pedesen sopo? Gak ada. Langsung semua dicacah. Wes, tanpa terkecuali, ora milih-milih, ora brambang tok. Jadi yo lombok, yo winih pari, yo terong, yo timun, pokoknya saeneke. Jadi mungkin ini tikus sing tikus-tikus ABG. Jadi tikus ABG pengen ngerti iki rasanya apa, iki rasanya apa. Apa ini, misal ngerti, oh iki rasane lombok ngene, dijajal. Oh, iki rasane brambang ini, oh dijajal. Oh, rasane jagung ini. Rasa ingin tahunya tikus-tikus junior ternyata ya iki. Rasa ingin tahunya tinggi, jadi ora peduli kuwi wae sapa ae tetep diserang. Ngono, terima kasih, Pak Rudin nggih, ngobrol-ngobrol kita di pagi hari ini, sukses terus nggih. Tetap semangat. Tetap semangat, tetap semangat, tetap semangat. Oke, UC News melaporkan langsung dari areal. Hortikultura Desa Kenongorejo. Yuk, buat menemani acara makan Anda, sarapan bisa, makan siang bisa, makan malam bisa, jangan lupa di order sambal kacang Mbak Rin SKCR, sambal pecel khas Madiun. Ada nomor teleponnya, silahkan langsung order by WA. Dijamin mantap. Berita kedua, persiapan tanam padi di sekitar lahan persawahan Kenongorejo sudah hampir merata. Kali ini kita akan menginceng kegiatan mencabut bibit tanaman padi alias ndaut di sawah Bapak Lurah Tatan. Sayang sekali, saat koresponden UC News datang, Lurah Tatan berada jauh di ujung sawahnya. Lurah Tatan mengerahkan banyak sekali pasukannya dengan tujuan agar proses ndaut berjalan lancar dan cepat. Ya, ini ya pemirsa ya, tradisi kalau di desa namanya ndaut, untuk mencabut. Nah, seperti ini cara nyabuti ini dulu ki basa Indonesia apa iki, nek basa Indonesia aku gak roh ngene iki, pemirsa. Kabeh karo Pak Dul wong-wonge. Iki adalah nek basa Jawa ndaut, piye to? Wong-wong lho disalami kabeh karo Pak Dul, apik Pak Dul iki wonge. Ndaut nggone Pak Lurah iki. Iki tandur sesuk ketok ya. Alhamdulillah besok. Deh. Kak, iki ya pas beneran banyune mili, dadine penak guntur orang mikul. Pinter kok, ayo ra diuncal-uncalno iki. Memanfaatkan banyu. Iki nek ora patek kulino neng manuk gatel blas. Nggih, diblonyo oli. Apa nih? Kok blonyo ya oli kok. Eh, gatel ora to? Kayak aku ora nyoba. Ya urung, ngene iki urung. Ora apa? Urung kerasa. Lurah kelep itu Lurah Kenongorejo. Nek nang omah adoh kae wonge. Kombet nek kombet. Nang kono. Yang di Dulalim wis rono kurung? Dewi Dulalim to, ndoprok iki. Panggil Pak Lurah kae kono. Kowe kono ae. Panggil Pak Lurah kon absen. Lurah, iwangi Pak Piye, Bos? Rene cukup. Rene. Insyaallah cukup. Heh? Lurah. Ini Tandur kapan? Besok ya. Besok. Besok. Iki sapa engko nang kene? Sing bareng tandur esuk kowe, Ku Riko, Riko, kowe padine Riko ya ta, kombet. Iki. Yudi. Jan pirang-pirang RT dikerahno iki. Iki wong piro ki sing melok ndaut, Yan? Wong piro sing ndaut? Oh lah lah, wong nama kok kremes-kremes ta, Yong. Lho ya. Pak Lurah kok Pak Lurah ndaut wong piro iki wong? Alas 25. 25. Pesan-pesannya jangan lupa Jangan lupa mampir mampir warungnya Pak Basuki. Aja lali diampiri. Aja lali Alamate diampiri. neng Alamate Dukuh Notopuro, dekat rumah Baginda SKC. Berita yang ketiga, keterampilan menggarap sangkar biasa menjadi sangkar yang bagus dan menarik tidak bisa dilakukan oleh semua orang. Dan pemirsa, salah satu orang yang telaten dan ulet dalam menggarap sangkar adalah Mas Rindang. Jadi Mas Rindang dengan teliti mulai menata ruji, mengecat sangkar, mengecat rangka, mengecat ruji, dan menempelkan dekal agar sangkar terlihat lebih jos dan menarik. Saat kita cek di lokasi, Mas Rindang sedang serius menggarap sangkar khusus cucak hijau. Inilah liputannya. Nah pemirsa UCTV, UC News TV, hari ini kita masih bersama dengan Rindang. Jadi ini salah satu yang mengkaryakan dirinya fokus di dunia persangkaran. Jadi akeh sing takok Rindang nang ndi, Rindang nang ndi, gak tau metu. Anu gawe apa jenenge? Rindang kuwi iki punya kerajinan tangan. Dadi dhek ya kegiatane. Dadi gawe sangkar. Dhek bahan Ngene iki piye, Mas, dasare? Tuku ya? Tuku terus dirombak total menggunakan ketelatenan dan ketekunan, alus kayak pipine anu ki lho. Pipine PL ki lho. Tanpa dempulan. Dadi Rindang ku mengusahakan ngene iki gak didempul. Langsung dicet. Jadi akeh sing wis pesen Rindang nek masalah dekal. Dekal tergantung permintaan ya, Mas. Sing wis dadi ndi, Mas? Bisa, Mas, bisa diturunkan. Tadi iki misal pesenmu gawe sangkar suca ijo. Ukurannya nek dimensi cah ijo biasanya 38 kali 40 apa 40 kali 42. Ngene Rindang iso. Nah, sing iki wis dadi. Iki cendet. Dadi lho, Water dekal. Water dekal. Iki Rindang ngene iki seni e. Nah, iki menggunakan ruji fiber 0, berapa, Mas? 1,5 ya? Iki 1,5. Mintamu piye tergantung, jalukmu cilik iso kan dhuwur, Mas. Dan seni bisa diputer-puter. Ini loh maksudnya. Ah, iso ta sama gitu. Oh iya. Iki. Ah, jero ya karya seni ya ini. Berarti iki ukuran 73 ketok iki. Gak gitu. Iki 70. 70, tinggi dimensi 70. Water dekal. Berarti ngene iki Iya waduh. Proses. Mas Rindang ini menggunakan ini iki, Rindang menggunakan ki proses. Jadi Rindang kadang nek kadung garap ki 11 ki Gak metu yo. gak metu rokok ae gak sempat to. Rokok pun gak sempat mergo ning ngene iki proses biyuh gosok iki tangane sampe melentung. Alon-alon lur. Alon-alon, dadi pemrosesan ki ngene iki. Jadi monggo buat para pemirsa yang melihara burung tenanan lho ya, duduk burung-burung, duduk manuk-manukan, terus pengen mesen kurungan sing bernilai tinggi, ta iki edisi terbatas Rindang iki gawe ngene iki ora borongan akeh no gak, iki edisi terbatas. Pengen tok gawe. Nek pengen tok, nanti bisa dibeli, monggo silakan hubungi nang IG-ne Rindang langsung iso. Apa TikTok enak. nang TikTok enek? Iki ku gak enak iki. Oh, nang TikTok enek. Apa kontak nang nggone studio UC News ya iso. Facebook iso. Ya, terima kasih pemirsa. UC News, selamat pagi. Yuk yang mau merapat ke warung bandara nasi pecel Godong Jati Mayu. Monggo lur, sapa sing pengen mencoba sambal pecel Iwan Kumis alias Mayu. Monggo diorder. Ada nomor teleponnya di sini. Yang mau langsung aja. Berita yang terakhir di pagi hari ini, Enis Production kemarin kembali mengeluarkan lagu dengan judul Ngamen Pitung Lawe. Buat jamaah Al-Nopiyah, jamaah Al-Nopiyah, dan juga SKC Mania serta para penikmat YouTuber Kenorjo, monggo kita bersama-sama meramaikan sambil ditonton goyangan Asoy Ketua SKC Pak Diklot dan Imam Besar Jamaah Al-Nopiyah Nopek. Pemirsa, demikian saya menginformasikan berita di pagi hari ini. Terima kasih, selamat beraktivitas dan selamat berakhir pekan. Nantikan update berita seputar Kenorjo hanya di UC News. Terima kasih.